Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang purna hari-hari rasane kecewa berat sapa wong sing wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi bola bali atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat kisah nyata sapa wong sing ora mangkel rasane koyo diserkel sirah momen atine kecewa dobel koyo-koyo duweni wis kadung sepenuh hati jebule mung baleni kisinan terulang lagi Dede Hot Channel janji manis nalika awal pacaran dadi badut tak lakoni rasa nangis dadi payung wis ngalami kadung alas ora mikir cinta tak pasrah ke Gusti jos thank you.